Mas Sigit Kamas Dalang saking Tawang Mangu ugi Adi Mas Deki Dalang saking Masaran Sutresna Pametri Budaya enggal kepareng tindak wonten dalembun Bapak Ardi kabeh bebaya ben kalis ya Mas ya. Apa? Tak apa. Ayo yo. Raden. Pipimu ana upane anumu piye rasane le. Tukokno oleh-oleh nek ra krai aku yo tekokno ngaleh-ngaleh nek ra mbak Rini aku yo Rini kuadrat. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta mas, dari mata turun ke hati. Takut tak sayange anakku sing bagus dhewe inudang Rama ibune sok nek gedhe dadi yoga wae. Tak kudange becah ayu aja mung bicara nesu yen dituturi sibuk supaya selamat rahayu. Muda laras sokeknya Indonesia. Ae. Esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mitra anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyawang kleang tak sawang mencelok ning ngopang gagang carane tak rindik saka gede sarwi ngoceh dheweke ngalih pensoan ya wele kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komne seret ireng tak sawang katon manis ibu bunga yen aku nyanding dheweke ora bakal atiku kekiwang alian
kepranan ora mendem atiku sansaya datra tak srenani ayo yo budho laras ya buat rombongan pasar gula ya Bahula pasar Bahula Pasar Bahula, selamat datang. Nggih, monggo langsung kemawon. Nggih, lenggah wonten papan ingkang sampun disediakaken. Mas, esuk awan nang omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing sayang mubeng mitra anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mentok ning ngepang kadang saran nak ridek saka kagambar sarwi ngoceh dheweke ngale pensoan wele kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng seret ireng tak sawang katon manis ibu bunga yen aku nyanding dewek bakal atiku kegiwan lian yen si podangan duduk ati kepranan ora mendem atiku sansaya teatrek tak sranani sunepikaku luting benda sikit dadah matur nuwun yo udah laras sing iya Wilujeng rawuh Bapak Bayan Suminto ugi bayanipun saking Karangwaru Semerepe Surya waya sore mendung katon lelimengan kaya barengi atiku rasa gelo sebut tresnamu ilang musra apa pancen pasopan urip iki sliramu nakoni atiku apa tenan lalakon sing tak sangka jebut tresnamu nemu bisa apa pancen kanca-kanca saking Pasar Bahula sliramu kasuwun foto pakurmatan tak tresnani nyatani Mas Centini foto dhewe karo ngantene bisa tak antepi Mas Iwan Centini katuran foto dhewe karo ngantene alah iki anakku to. Oh, lanjare ning ngger.
nyanyi sik. Alah iso gambyong nek yo gambyong. Pungkasane tak trimo lelakonku. Nadyan beri jroning ati. Mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Kudu larase. Iya iya. Sing. Yo yo yo. Samurape Surya Walya sore mendung katon lelimangan kok yo bareng atiku rasa gelo sebut tresnamu ilang muspro apa pancen kakuban urip iki siramu nakoni atiku apa tenan lalakon sing tak sangka sebut tresnamu kamu bisa apa pancen Gusti Nesti sliramu kebacut tak tresnani Denyani sliramu ra bisa tak atepi. Nyanyi bareng keluarga Pasar Baula teko rek gasang. Urung wayahe tak gasangke, Lek. Marai milik-miliki. Umpama nek payu ning Pasar Baula. Pungkasane tak trimo lelakonku. Nadyan beri jroning ati. Mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Sunduk kang rinangga sak putu ereko selendang kuning kang sumampe Pak Tri, ana ampun kondur yen. Nora Allah nanging malah saya
bocah neng ati yen kadulu rino wengi Aku ra bisa lali Pak Guru Wirut Jenglawo Muda laras Iya HPS ARS Masuk Palang tunduk nuntur kang rinangga asa pucuke remo slendang kuning kang sumampir ana ing pundake ya Mbak ini Nora Allah nanging malah saya nglaledeng ayune tanmuji aduh mas putri Sukawati gandes luwih tuhu sira putri kang utami Semonggo Mbak Rini Duh kusuma sira kang mas pepujane ngati yen rina wengi aku ra bisa lali foto ning tegak saru macan telu ngajak kabeh aku ki yo ngomong-ngomongi totok golek Ayo Pak Guru. nalikane kowe ninggake aku lebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ratoyen pengen rasane mandek neng gulu masuk pilih Pak Lurah kembange jiwa ragaku aja gawe bingung rasane pikirku padha
muda laras. Wis lilo nanging ati iki kok ora bisa nampa saben isin Wengi wayah mapan turu asem sing gawe bingung atiku lelagone kangen sepi sing tak kedoke Mas Dwi menempuh hidup baru luar biasa. goyang Pak Lurah. Iya, iya. Ini Dwi tak sampai. Ayo Mas Dwi. Nalikane kowe ninggake aku Ya, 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 ya. lebes milih rasane ana batin pengen mangan rasane kaya adoyen Pengen turu. pengen ngombe rasane mandek neng gulu Pak Lurah nembangi jiwa ragaku. Ojo gawe bingung rasane atiku. kadang kela bisa kanggo tamba kangen sing tak rasa sakjane Masuk Pak Lurah. Tangismu kaya bulan esokmu. Bunda Kirton tak endangi tansah masuk lilo janjane aku wis lilo nanging ati iki kok bisa nampa saben ning serweni wangi wayah mapan turu Mungi sapa sing gawe kangen atiku Pak Lurah. aku lurah keluyurane ayo kok ngene iki Pak. Apa kurang Cukup. janjane anggonku sayang tak rewangi kemati nggonku lelati parandene ora kebenaran apa pancen mung kanggo alasan. Aja nesu sayangku Boyak. aja nesu Salah. lelatimu agawe samatiku sing tak suwun aja kleru tampa katresnanku ora ana wong liya Saben dina
dadi kersamu. Aku ora sudi diajak larang, atiku ra bisa mari. Kembang mladite wis tak ronce-ronce, nganti mati aku tetep tresno kowe. Asik lelagon jebul ngapusi ini karo pilih. Ayo balur. Opo kurang Banget. jancane anggonku sayang, tak rewani lewat lati parandene ora kebenaran. Opo pancen opo alasan. Aja nesu sayangku, aja nesu lelatimu agawe samsam atiku. Sing tak suwun aja kleru tampa, katresnanku ora ana wengi. Sarana atimu aku manut sing dadi kersamu. Nang mladite wis tak ronce-ronce, nganti mati aku tetep tresno kowe. Maksud dadi satu pamit. Ya buat Karang Taruna. Spesial Karang Taruna ya.
bisa mari ya mukira kang bisa nabani Lah iki. Ya Ongki. Lemu panen lele wis rampung. Cah mene nek lagi nusul iki piye ndang? Bocah sak karepe dhewe. bos Ndang munggah. Nek kaya bos ae. bos ayo Aja seneng wong bagus tresno kowe kira kekalayu ora suwe aku bali bisa sumending ana ing sisihmu
Mudolaras ORS HVS live streaming sugeng midhangetaken sedaya kemawon ingkang nembe kemawon live streaming yo oe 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 masuk yen lewat aku kelingan kubuk kae mbiyen tak lereng ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kaya mas tak nggo andem tresno tanpa bental lelah tanpa kuasa buat aputi ketama asmara yo aku bokae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali aku bokae kebak crita tengah wengi nganti gaget rino catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kome dadi garwa mergo lerening gubuk asmara yo goyang kesini kurangan endah laras Bapak Prato duduk HVS masuk yen lewat aku kelingan kubuk kae biyen tak lereng ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih rawan jenenge gubuk asmara biyen kaya mas tak nggo andem tresno tanpa bental tanpa kuasa ban aputi ketaman asmara masuk kubuk kae wati nganti besok ora bakal lali asik kubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gaget rino catatan sajroning ati jangan luntur yo mas saya merati aku kowe dadi garwa matur mergo lerening gubuk asmara rawit
kaya ngene rasane wong nandang kangen rino wengi atiku rasane peteng tansah kelingan kepengin nyawang sedelo wae wis emoh tenan noper warin Citra janji tekene kowe ngapusi tak terima tau ngapusi nganti seprene suwene aku ngenteni monggo Bu mriki joget mriki batinku gratis uripku monggo Bu mriki kabeh netes Allah cendol dawet cendol dawet cendol monggo Bu monggo mriki Bu monggo mboten napa-napa monggo mriki Monggo. ya dudu klambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku dudu wani mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali larani wong kaya aku ning ngopo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku muda laras Muda laras sokanya Indonesia istimewa kaya ngene rasane wong nandang kangen rino wengi atiku rasane peteng tansah kelingan kepengin nyawang sedelo wae wis emoh tenan Citra janji tekene kowe ngapusi nganti seprene suwene nggonku ngenteni nangis batinku ngrantes uripku telas kabeh netes alus cendol dawet
aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Nggih. Apa sliramu ra krasa jroning ati aku isih tresno. Apa sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama. Nganti aku mantep jroning ati. Sugeng lenggah Bapak Ibu juragane endah laras Pak Prata. Ngintil aku ada rumangsaku dek nang kono ya. Pak Bawa nggih. Pring kuning dadi saksi ana lebet desa Purwosari. Apa sliramu ra ngerti yen pring kuning gawe kangen ning ati. APS Video Shooting Live Streaming. Pripun Kak Ros? Nggih, raketang sagungan bablas ireng manis. Siap. Pring kuning dadi saksi ana lebet desa Purwosari. Apa sliramu ra ngerti yen pring kuning gawe
suwe aku tresno mergo kelingan ireng manise nanging suwo ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manise terima kasih Kak Ros dan kepaing panggoda bebasan wanci pangklong potong dede tanpa berkang rinoso monggo Mbak nek biyen apa saiki napa sliramu salen sloga nek biyen tresno saiki tak siap wong ayu mbok aja bingung kayung setengah anjentung kaya wong kelangan petung delek-delek wekasaning muyung tak sebut terang siramu aja lali janji prasajaku tresnaku kang satuhu tetap tulus ngredani jiwaku biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kepaing panggoda bebasan wanci pangklong petang dede tanpa berkang rinoso Saiki
Bayan saking Karangwaru. Ayo. Weh, ngasih tau. Coba ngawur. Dalan iki biyen ate tak liwati nalikane langit mendung ngawi sendang wis dinure jroning ati saben liwat aku ora iso lali tak ulake isih kaya ora krasa